Neng desa Mbawuk. Desa Mbawuk. Lah iya neng desa Mbawuk. Lah kok kleru jenengan kok mampir neng Mbawukmu lho. Maksudnya Mbawuk dusun ngen kula. Maksudnya neng desa. Nah, ngoten kok. Lah jenengan pun dugi mriki mbok pinarak ngen kula, Mbawuk. Mbak. Lah napa? Emang isin aku. Isin aku arep mara rono. Lah nyapa kok isin? Oh cilik kok. Masa cilik? Awake lho, awake cilik. cilik. Awake cilik arep rono pekewuh aku. Ya cilik karek getek. Cilik kok kecek. Lah nggo apa dalan kucingku nek. Lumayan lho cilik. Iso kena nggo keri-keri kok digecek iki. Rumasane. Masa satuil-tuil. Ah, kirangan. Status napa, Mbak? Kula status jomblo. Jomblo. Nggih, Neng KTP tulisannya apa? belum kawin. Belum kawin. Lah nek sidenku pikir dhewe kan neng KTP kok tulisannya kawin terus ngono. Mosok enten. Mosok KTP kok kawin terus yuk. Kan aneh belum kawin karo kawin kok. Sok kawin terus. Ada di kok. Engko teko rono ngono nek mak. Lah niku kan dodolan. Dodolan wedhus. Dodolan wedhus maksudnya. Oh, jadi wedhuse kawin terus. Yo ya. Bayu suarane kita yapi. Amin. Bisa jomblo. Nggih. Sampeyan mau duwe bojo niki piye Mas? Wala tak dol, Pak. Lah tek didol iki piye? Didol. Dol suarane. Dol suarane. Wah, ketoke aku ndek bojo ngene iki. Uripku ki ora suwe ketoke. Lah kok Lah sampe kok iya. Ya genah to, sing lanang we nyelek kudis selik, sing wedok ayu. Ah dongane yoga-yoga karo tangga tepar kuwi prelek kae. Oh yo pucuk iki modare kapan yo. tak pateni dhisik kok, Mas. Lho lho. Iya to kowe jenenge ora jodohan kok. Amar mateni sik. Mbak Yovika nembang. Nggih, apa? Apa larasipun? Semoga. Niki wonten panjenengan menapa mboten? Niki dereng wonten. Monggo sak kersane jenengan. Sing kira-kira lagu sing sampeyan favorit napa? Nah, sing kok seneng iki Nggih. wowo ngono. Sing kira-kira menungso ra mudeng ngono apa? Nah, kuwi. Yuk. Iki demit kondangan. Kondangan. Sing kira-kira gandrung apa piye? Gandrung. Hmm. Napa kira? Mantap. Kalih jeneng duel kalih jenengan. Duet, Mbak. Duet ora duel. Nek Duel duel apa? ki jotosan. Anu, Pak, Iya. amit kula tak munggah mriki. Ya munggah kene ben ketok. Aku cengeng kok. Heeh. Salahin, Dek. Nah, munggah kene tak cekoke. Waduh mak celingkrik. Aku akar mulate iki cengeng aku. Kene piye nek tepuk kene. Ben Boten ketok. boten mriki. Ayo kene alah. Alah Ben mriki. pamirsa ben do ngertos. Ben Anu, ketok. pun mriki mawon. Nek kono ae. Mriki mawon. Mungkin kualat malah ora iso modet. Ora. Ibaratnya koyo wayang lho. Sampean wayang golek ngono. Moh Pak, moh aku yen wayang golek. Yen wayang kulit apa wayang wong ngono gelem aku. Lah terus? Yen wayang wong kan jogete dhewe, joget dhewe. Heeh. Wayang kulit kan jogetke tangane. Heeh. Lah wayang golek lho, Pak. Piye? Kuwi prarisine ra ukur. Risine piye? Wah, jogetke dirogoh kok ngisor. Dah. Terus sing grogeh aku. Sampean mapan no? Dirogoh kuwi, dirogoh kuwi Mbak Yovika. Ya iyalah. Nah, ya berbagai. Kinati mawon nggih, Pak. Mangga. Mana yen ketaman Tetep apik nang dhuwur gebok sampean. Gak apik nang kene iki. Nah, kene lho. Nah, ngono lho apik. Ya apik ta? Lho Bapak. Apik. Api-api jenengan boten ngrasakne. Seneng aku. Ah, ngene. Pak, Iki wayang golek terus iki wayang kulit. Anu kula mriku mawon, Pak. Kene ae. Wah, Ya, ambrek dang, engko dang, malah. ya kene. Ya. Wis kaya demit tenan. Sile. Nah, pun ngeten. Ngeten mriku Pak yut-yut Yut nonton. kono. Golek panganan samplokan ameng-ameng nyawa.